Orang paraan mabuk ning paraan. Weh. Bumi sing tidak ada ujungi, tidak ada ising, tidak ada pacu, tidak ada gulai, tidak ada rezeki. Ini malam tidak ada siapa mabuk, ini tidak ada apa-apa. paraan, ini tidak ada apa-apa. Masih laut, hilang. Bumi ini tidak terkenal. Wah, kalau tidak ada apa Lho, coba kalau semacam itu. aja janganlah. Eh, ini bangsa Dewi. Orang luar negeri, tidak ada apa Orang sekarang semacam itu. Contone ana pakne pici san mbone kudungan ulang tahun kok nyanyi nyumet lilin ki melu sapa. Kene ya ana. Wah, uh, gebleg kok ado Coba anake wong Islam ulang tahun cara sing Islam. Masa sing enak kaya tem bungdang gak mangan kabeh, pesta roti. Dunum, kurang rame kudang rebuane, tabui, sholawatan. Jika kurang rame mundang kiai sing ngene iki telake ombo. Islam jalan ngene apa nggih? Lu anake wong Islam kok panjang umurnya, panjang geblek kabeh kok urip. Niki nunjuk satu bukti nek nah jan wong Islam ra patek ngopeni tradisi Islam. Wong Islam ra tau nggawa budaya wong Islam. Cik digawa budaya Yahudi, walan tardo angkal Yahudu walan nasoro hatta tatabi tat, tat, milatahum tunggu hancurnya paraan, manakala mana kalau wong melu karena wong Yahudi melu wong luar negeri bangga ada luar negeri gua naik sing kiai mau ngelak ngelak agomolio naik kiai mau ngelak ngelak nun saya uwa sekarang ngelak ngelak majlis taklim liani coba onong tahlilan seneni tilik kubur sirik mau lu budak beli kuping coba dalam jajan, sing sekak catur sing do Nomeran ya gejuk cangkemen ya wanik. Orang-orang oh, tahilan seneng no, no, cek, cekak, nih. Orang-orang cekak-cekak nih. Perapatan ditok-noki ya icapopo. Tilek kubur sirik. Tilek kubur sirik. Pakmu patokan gua. Rasakan patokan. Nunggir-nunggir? Anak-anak wongko kakak patok. Tilek kakak keliru. Anak-anak dongak kakak keliru. Kakak jeneng dul kodir mudar tahun-tahun ini. pendak keliru lha memang dianggap ora tekan ora asa kae patokan ora pato. apa tanah ora dipajeki kok goleke surat niku iki pentingnya lu monggo memang mereka mengatakan tagihan ora tekan njunung sewu sing dicocok tahlil ki apa tho so? quran selawat zikir moso ana selawat salah ono zikir ra kena nggo wong domabuh ra wani ngelokke wedi nek dikeroyok lha mbok jajar ka sing Thailand ora tekan nek ono mabuk. Kaploki nek wani. Wah kae mabuk ora wani. Gembe ngono karo kancane dhewe wanine yo. Yo sekarang. Rukun, beda biasa, masalah rampoke. Beda ki Mas malah apik kok. Warga paraan ada perbedaan itu bagus. Melu kabeh padha kabeh nyamari iki. Engko begitone are ananyar melu kabeh. Wah pindah kabeh, kuduano bedo pilihan bupati ana bedo nih, ana sih dipilih kok. Jangan karena pilihan bupati seneng-nengan, gendeng nih kuh. iso pindah rateng beriki ngaji kaleku lho, ngeresani rebana, ini karena perbedaan. Tentu ngaji, ini siapa, ulum, TPK, Kataman, mau lagi ini, jari kok Semarang. Kabarnya bekas Gentung, butuh nanbura. Tuan saya bu, suku tangan melangkah, kiwa meri ya, lu ngaji malah ditinggal, wah tak oya, lu malah bisi, wah tak oya, mana, meneh malah ngoya meneh, fasta bikul khairat terjadi, ke, sampai tang bisa ngaos bareng-bareng, neng neng dipaksakan podo, neng dilih ngaji, ngapa jadi kota Mangkur, anjani ke Semarang anak kalau ke koyok kaya pocong maksudnya apa? perbedaan jangan dibesar-besarkan ini nggih? orang saya dong aku paling bener, paling top, paling hebat tidak ada manusia yang paling kecuali Allah subhanahu monggo maka halal bihalal ini merupakan satu bentuk perwujudan apa? kebersamaan dan kesetaraan mulai nek wong kuno nek idul fitri dong gawe kupat ini pengki karena yana kupat Uh. Kupat niku kira ta basa. Wong urip nek pengin mulya, kupat kudu gelem ngaku lepat. Hebat ta kudu ngaku salah. Nu nuwun sewu. wong tuwa kupat ora diuculi januri. Nek mati ra iso kupat. Nah, pripun? Pojok karo pojok diris. Napa? Akan terjadi dua dua bentuk yang sama, belah ketupat, podo-podo. Ana podo. gali teko ning kiai. Bayai, yai, Kang Sugriyati lahir batin, oh iya podo-podo nang aku ya menungso. Urung ana dusun akeh kowe oh nggih gali kok. Aku kiai akeh ganjaran Ini tidak ada. Mesti muni podo-podo. Cari teko ning lurah. Rah, ngapurane rah ya podo-podo aku yang menungso. Ini bentuk kesamaan bahwa di hadapan Allah kejujuran kita di hadapan Allah menungso mesti podo. Gini hanya karena kesombongan ketakaburan sing jenengan terkadang mengatakan aku paling aku paling aku paling. Jenengan ngawas kali kulo, niki kundur saking majelis beriki melangkahkan kaki keluar dari sini. Woi so jawab po, umpomose don terokok pon suwargo ngerti ya pak. Jujur tapi lu ya, Ora takon kiai, ora takon ustaz, takon wong sing pinter, swarga neraka. Jenengan tindak kondur plek ngerti yo. Nek aku ki ben umpama mati sampeyan swarga opo neraka? Wis do prisa. Gerek nimbang. Bu. Salat karo maksiate akeh ndi? Akeh maksiate. Ngibade karo bantae akeh ndi? Pak, ngajine karo tv-ne akeh Kita kerap berbanyak, kura-anek kalau HP ini akan di, kura-anek ngapusi Kiai. Kau tahu tulan dua Quran. Gaya gayamu tulan sangune HP kok. Bisa neng Kiai nggugurin HP tapi sini Quran. Lu nungguin bu. Bu, saudara kau yang ngawal akan di, ngamalek kalau ngamalek akan di. Surga bentrok selama jalan. Ngerti tak? Preso toh? Lah, nek sadar itu akan jalankan rokok, yuk mulai saat niki tinggalkan. Lah, pripun? Syukur Allah. Syukur iku matur nuwun. Nek cara basa sing terkenal terima kasih. Terima kasih. Terima Gelem terima, kudu gelem kasih. Panen jagung terima, panen baku terima. Nak wis entuk cepet kasih terima lojet nanti mati daku kenteng ning nek jenengan seneng terima ra kasih lagu jagung terima pari terima panen jati terima kabeh terima ni ra kasih lagi iki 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 so ben tuake do ngene eh, jangan salahkan Allah sebab seneng terima ra tau iki nek mudun kepleh nek munggah perot wes yes. <laughs> Omahe tingkat, tapi ngene ngeri ora iso munggah kok. Kursine larang ngene kok. Sing saiki didulang warna-warna. <laughs> nek rezeki jajan, nek jajan, rezeki jajan pun bon, ngene kok. bakso Pak lawani. Engko war bakso. mati Ning parakan paling sugih gawe omah tingkat wani munggah Wani munggah Ayo Pak ning tingkat loro Pak tv ini gedhi ka srempuk lha iso ibu mati Hoi sawah omba pirang-pirang bau ngene nangis apa seneng Nangis kok seneng? Rambacol mbak. Uh, Lai co. Uh, uh, Lai co macol. Uh, Walaku tukil. Pak. Ah, Woy. Dwe bojo wayu semok montok. Kendul. Seneng. Ayo pak. Uh, Lai uh, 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 uh. Pak. Pak. Pun bon, intine pengajian bareng kalih kula mumpung isih bisa ngubahke otot, yuk doeling karo sing gawe otot. Pripun? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahul man Hamidah. Napa ngubahke otot, yuk nyembah sing gawe otot titik. Terima. kai otot nyemba sing otot bak bu. Heh Saiki desa bantah, ilatmu lincah Yu. Desa maduni duwe ilat sampean, sok ilatmu ketekuk. Lemes silate, weh gowo jilbab klaster lemah. Ko ndi Yu? Oh, uh, hian. Uh, uh, Ko ndi? Uh, uh, Wes. Lho kok nganti sore ora rame? Huh, ini, enom marang kok. Hari ini, Lah kento kok ora tinggal balik, huh, yaine hebat tok. Seneng aku. Sing teko akeh bak, anang-anang bak, ganteng-ganteng kabeh. Ibu-ibu, ibu, -ibu, ibu bapak asuh abe, iya ibu-ibu asuh abe, Karepe mengarem ibu-ibu jil bapak ayu kabeh ilat mas ketek tuh, asuh. Bu, bu. Mumpung isih isa ngobahke ilat yuk maca selawat. Kenapa iki? Dzikir marang Allah, aja nganti glendengi tanggone. Aja nyacat tanggone. Sak obah-obah e nggo dzikir. Subhanallah. Astagfirullah. Kenapa iki? Kalau ngomong anake, subhanallah walhamdulillah wala ilaha kok njingkat ngopo yu? Dicokot lek. Coba kalian nyapu subhanallah walhamdulillah. Insyaallah nek wong tuane rumahku ape anak anak bakal gampang dididik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mbak Yuju minten. Bonto hehehe terus. Urunan 2000 wong guyu ra rampung-rampung. Keblekan gapura. Sikiling jepat mancal dodok. Cekap semantan atur kawulo. Luput lepat nyun pangapuro. Nih anu sing kesinggung memang tak singgung. Nih anu sing kesindir memang tak sindir. Kalau panjang ngaji pengen tanpa singgungan tanpa sindiran. Sesok naik tak timbul Quran. Ngundang nge kiai bisu. Aman. Yes. jujur maka di bulan yang Su bulan sawal niki monggo ketika Ramadan pun taubat Allah ratau nolak taubatnya bekas gento Allah ratau nolak taubatnya bekas peminum Allah ratu nolak taubatnya bekas bajingan Allah ratu nolak taubatnya bekas pelacur ketika tubuh ilallah taubatan nasuha di saat itu juga kita diangkat ini gusi Allah amin Allahumma amin Allahumma Sing udah bener silakan kemarin saya bingung dong, batang ibadah dong, tenanan. Silakan kemarin, setelah ngaji ketemu bekas gali, pulang buatan kiai, mantan bajingan. Pun, mangke kondur di toto hati ini, ya Allah. Bekas-bekas bajingan kok koyok ngono. Lari serak karuan. Eh, bekas gento kok, ya, ribet. Lunggi, malah tunggu panjenengan soyo, tunggu napa apa yai Alhamdulillah kalau mangge Agustus tanggal Wolu Songo sepuluh, kulot ceramah halal bihalal teng Taiwan Pak. Gento Taiwan Ngaji orang ngecet Ini kono ngaji rasa hasa Duh, maksudnya apa? Ketika orang itu serendah apapun, sejember apapun, nek wis gelem taat dan Gusti Allah, maka dening Allah bakal dimuliake. Contone ular. Ular kuwi jaman dadi ular sengit ngiti wong, Pak. Ning pari disemprot, ning jati digusak terus tapi bareng dia ayo gelem poso orang mangan orang ngombe dan dintung orang mau poso tak zikir entung gak zikir ceklom ini gedek dah sih ilallah la ilaha ilallah la malah takon intung tung, -tung di lor itu goblok wong kaya kewan gak zikir kok takon intung tung, -tung di lor dikidul gini monggi gelem istiqomah manggoning luntungan meneng anteng percaya jadi kupu Melayu ini aduh itu duur Gini mongki Ard semprot, eh lu semprotan aku ini duur dah Jadi ini kupu Manggone neng kembang-kembang sing dipangan Madu, alhamdulillah Nek bian sobon neng terminal neng pasar, iki Nah setelah jadi entung Dikir kalian bahayai Alhamdulillah ini manggone ini madu-madu Musola, masjid, langgar Masjid taklim, TPK, pondok pesantren Alhamdulillah sing ya madu mau ini cung Alhamdulillah mugi-mugi ngang menambahkan inspirasi kang banyak soyo umat Islam tetap cinta pada Islam amin Allahumma cinta pada pendidikan Islam ya esok matematika bahasa Inggris gulei esok sekolah sore TPK esok SMP sore madrasah, Sore SMA, sore manggul kitab, tidak ada kata terbatas. Insya Allah, Allah mengijabai Amin Allahumma. Mekatan dan semantan tunggu Yai yang pada mimpi namun kundur se. Sopo wong aji turung tunggu kau isu lungo pada karwo turung cewok. Ati yang gerung tunggu kok balik. Odi kau wong ngiseng gerung cewok. Tidak ini baik. Pengajian dong rampung kok lu ngomong di Ngapain yuk isi Durung rampung Ini podo no, gorok larang tapi dong cewok Mending ngene ya Napa <gum gaya> Kang? Keurang cewok. Tapi nek nah wis cewok, wis gaji ndungur rampung ibarat katok elek wong. Wis resik, gagah, mekaten semanten I love you full. Masih bulan sawal nek kula matur kathah sing keladuk, nyuwun pangapunten. Saking bodhone kula. Ngene po nggih? Ning nek ni ana benernya hanya milik Allah. Ora tau jenenge donga diple bener. Allah yang memberikan kebenaran. Amin Allahumma. Amin. Nek kulo nggak panjangan ngaji, guyon bukan kulo seneng guyon. Kulo non sewu, namu nyepeng amanatnya Abah Abdullah Syafi'i Manggarai Selatan. Gus, somben nak telakmu mayu didol. Nek ngilmu makasih sing nyenangi, neng di papan panggonane gawyo jamaah iku seneng. Ternyata betul pak, amanat niku saya pegang. Nek neng dinggon ngaji gawyo seneng, ternyata betul wong ngaji nek digawe seneng sesuk do seneng ngaji niki wong kuno iki diwalik pak ilmu itu diwalik lho wong nek ngaji digawe seneng sesuk do seneng ngaji aduh sapa kiai ini durka dir moro Soalnya seneng lha kok nek masjid kan gah kiai nek galak kiai ini galak, galak. nyalahke terus atau sahur tau bener kon bener kira gelem lha ngopo gah galak ...dan itu akan kapan ini, di mana bisa. Sekarang ini tidak bisa, semuanya seperti ini. Saya ingin mengatakan, kula turahkan, kula terus berpamit, ...karena saya masih ada perjalanan jauh. Saya ingin tetap berparti. Dungu-dungu, mungkuk-mungkuk, ...kapan-kapan ketemu lagi ya? Kalau ada semua di ladang, ...Bu'lillah aku menebang mandi, kalau ada orang panjang... ...insya Allah ketemu lagi. Dengan cara satu, ngundang lagi, ...kita tidak akan menemukan Dewi Rasul T. ngebel mawon halo yi kosong kulo samun berjanji dengan hati sayang paling dalam kulo mbian sampah masyarakat aku mbian dibenci masyarakat aku mbian gaya masalahnya masyarakat sekarang tahun 84 kulo tobat. sekarang pengen jadi kembangin masyarakat selagi kulo siji jadwal kosong loro kulo sehat Sendada apapun rasa khawatir asar ngebel y, maka dalu kosong i kosong tenggene kulo i podi pura dadi mangkat asal jadwal kosong awak sehat. Tidak ada pantangan dan catatan nek ngundang kula aja takon regane pira. Mang catet. Nun sewu Pak panitia teko teng omah kula kok takon Nun sewu Mbah Yai panitia nek biasane Mbah nek ngaos teng mriku pinten. Seketika itu tak tinggal lunga. Seketika itu kula ganti pakan lunga. Nyekel tril opo air kek ngopo. Mancing. sudah jangan harapkan tetap pada pada dia tak teko nih naik ditulis tetap aku teko tapi rata layani karena nopo haram kan gitu saya terus terang menyampaikan di mana mana soalnya sering sering panika datang bah naik undang pinten jangan sekali kali warga paraan kesana takon piro regane haram tidak terbayar bahkan tak tinggal lungo saat itu juga tak tinggal nyingkir nggak saya kerambungi narak ya anak-anak Kula men lunga, jangan harapkan. Itu mudah melakukan sumpah saya. Ibarat kula niku nuhun saya mboten spesial, nah iki spesial TPQ. Nek kula mboten, kula nek rumah makan ramesan. Sambel ana, jangan no komplit, garek milih. Kowe tak kake ning sego garek mulo. Dadi rasah dewe-dewe koyok soto dia kula pun tak komplit sego komplit lawuh kowe garek Jadi kalau nek ngaji modelnya udah gerek mulu. Jadi kalau rasa mulu, ya selamat jalan. Nah rasa mulu, ya jangan salahkan segane. Jadi kalau yang bawa menawa memang di lorah untu. Jadi rasa wani mulu. Oke, okay. Makatan semantan. Kulah terus menamit. Wallahul mafiq. Ilah wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng nyuwun Allah Subhanahu wa taala. Kulon dherek bangga kulo. Kulo tahun. Pak Kyai Masalahipun ustate menika murid kula. Perwita kula 8 taun. Nek Pak Kyai Kuri mesti dilanjut nalika semanten. Delalah judune nggih kula antuke santri wedok Al Hafidz. Alhamdulillah. Nah, nggih disuwunke Muga-muga mawon taun wingking tambah kathah tambah berkah Angin kulon didik 8 yeah. tahun, dangune dikembange teng mriki wujude namung ngeten iki. Alhamdulillah ampun sinten sekawan dosa tiga yeah. Insya Allah. niku larene niku nderek kulone awit awal kula dhewe nggadhah santri nek mung setunggal niku ketok blinge nalika sampeyan wonten adus tengkali ajeng kula gebuki niku Alhamdulillah, kula sareng nyuwun muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring begetah, paring istikamah anggenipun kersa Quran sageta napa niku saget berkah sayanipun maslahah fid wa dunya wal akhirah. Kula mboten matur panjang lebar wekdalipun, kula nggih rantik tepih mboten asli mriki insyaallah mangke kepanggih. Amin Allahumma amin. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi alamin hamdan shakirin Allahumma shukma bal humisaki yalabun fartaki Allahumma shukma bal humisaki yalabun fartaki bina Allahumma shukma bal humisaki yalabun fartaki bina ya Allah ربنا انك جامي الناس ليوم ترابيهم لا nabi Ya, usulam, kucanim, menceng, karam, maipun, ya Allah, utusane meneng karo maibun sedaya guru kula ya Allah, putra kula ya Allah, ngil, mingang, barokah pun jembar jengipun ya Allah, saged ilmu kang barokah maslahah fitni ya Allah. Ya Allah, ya, ya Rabb, ya Allah, ya Rabb. Fastabiqum la samun alim, fastabiqum la samun Allah ya Karim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. mustaqim. Syuradal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking pinuwun kula lebih maju lagi tinimbang niki. Ansori nggih. mongetipun ditek putraanipun sing saged pripun isane manfaat dunia akhiratipun amin amin ya rabbal alamin kula dongai bila wa rahimakumullah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh wa warahmatullahi wabarakatuh